tete kalo poso mawar ceto anggoro rekoto budha maesoras pati mintuno eko dwi tricatur ponco sacapto hasto astono toso om om semanten perbawaning goro-goro angin goro-goro ingkang dumadik jagating pakliran sekti yang mungkin hari yang ngormati jemeduling punakan kilurah Semarlan sak pranaane ingkang sami gegojan wonten ora rombo alon arire. Come on.
Alhamdulillah ya Reng ya. Ya Kang ya. Aduh. Ah. Ngancik patet songo, ancine goro-goro. Gara-gara iki suwane ndi, Tru? Iki sowan ana ngersane para pepundhen lan sanak kadang sing lenggah ana ing Karanganyar, Dading Harjo, Sanden, Bantul sing dipandegani dumadi saka RT 0304 dan 05. Oh ya, lah terus sing dadi ujupe acarane? Sore mau neng libuan wis diaturke yen iki majemukan utawa merti dusun. Ya sing baku sepisan meneh. Oh tereng, ae dhewe sak kanca nderek memuji muga kabeh warga Go Karanganyar kene tansah benerkan Gusti cineket ing kanugrahan tansah pinaringan kabagas warasan ayem toto titi tentrem. Heh to Gong, wangsukmu mangadili nuwe. Gong, urane aneh to Gong. Maksud sedilit wae. Mau yo mesake lo bar diantemi aku yo tak jajal. Betul. Iki sing disuwun rancat lancar nggone padha mangkarya. Ora mung tani ya padha apa jenenge nganu poke tetanemane juroyo-royo so wancine panen panene dadi no kula watune ya saya tukuh matikel-tikel merga nek pancene dadi taun ngarep terus majemukan wayangan meneh bener lah jan matur nuwun tenan. Bener. Neng awake dhewe ya nyuwun ngapunten merga mesine awake dhewe isih akeh kekurangane. Mboten wae mboten ndadosaken rena ing penggalih. Saestu nyuwun pangapunten. Bener. Jan matur nuwun tenan iki kanugrahan tenan. Dene warga Karanganyar kene kersa junjung-junjung karo awake dhewe. Wis ayo, iki sono wektu sedelo ngaturake panglipur. Neng gara-gara ngaturake sing klasik-klasik. Kaya jeneman ora mau sik ning libukan rung do rampung. Oh iya, Ding. Hus bagiane kae. Ratune Ndorowati. Kaget aku. Ngopo sih iki? Kaya lentok apa jenenge kostum saka ngendi? Oh iya, kostum le nganu mau ning laundry. Apa, Kang? Jaluk apa? Oh, sedikit. Anu mau ki tante ni wes atau? Kangen ngati gitu bro. Nono tak ditake mangko. Terus setengah lo gue. Apa? Ya wis gek diminangkani to Gong to. Heeh, ya truk ya truk. Sik. Mbak, aku pengen milih iki. Onten namanya di sini tuh. Nah, niki. Apa mau iki sidane? Nah, kangen ngati. Swanten Mbak Ika Suesti. Mbak Iu. Halo, selamat pagi. Halo, selamat pagi. Wah, masih malam ini. Masuk toh? Iya. Oh iya. Ya, malam menjelang pagi. Iya, sebentar lagi esok. Iya. Ayo, anu. Nembang nggih, Mbak nggih? Nggih. Minangkani pamurutanipun saking Pak Gino Baladewa. Nggih. Sawerane akeh banget kok nek dipinangkani ndak gelo. Lah nggih. Kangane ngati dibawani. Dibawani. Sak kamat-kamat. Nah nggih, monggo. Kita Oh,
Mas Gading. PWS Godean selalu support Mas Gading. Nyuwun tembang pepeleng nyawer kagem Mas Gading sampun ditransfer 500.000. Wonten pesenipun Le, menika wonten request saking Bu Suntari PKWL Klasik. Request Madiun Ngawi paring tali asih 500.000 mangke badhe ditransfer wonten rekening Mas Gunawan niku sampun nggih. Ampun. Nggih. Sampun niku mawon. Tambahan saking Pak Wahono menika 500.000 khusus buat Mas Gading. Walah. Piye? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Matur nuwun Pak Wahono ngono. Nggih, matur nuwun, Pak. Nah. Ini masih ada ini juga ini. Apa? Apa itu? Nah ini. Ya dibaca dong. Katur ki dalang gading kula sugeng Indosiar. Badhe nyumbang nyanyi lagu Blitar. Dipun sragenaken semoga ki dalang laris. Amin. Nah niki. Oh nggih. Nggih. Lajengke nggih? Nah nggih dilajengke riyen to wajan. Marak ke Daramane loro brangti wah keyboard e mulai ndin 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 so yo. Oh.
Nggih, matur nuwun, Mbak Ika. Terus, uyo iki mau sing saka panitia. Sik, tak bacakan lagi. Goro-goro pamundutan tembang. Satu, wuh meng siji. Gembira luka. Slash Solikin. Wah. Iki. Wing itulah nanti. Buneng gembira luka dino minggu tur. Nek gajah on. No untane on. No munyo-munyo on. No sasat ke. Wan opo-opo on. No. Apa sih ini? Mangkel ya aku ini. Ngono wae nesu. Nesu jumleng. Eh, mengglonge bali. Susah. Nah, terus tak watuk sih aku. Wis ora sida. Anu. Pepeling sik wae po ya. Iya. Monggo. Wae Om Katno. Oh. Mbah Wondo bawa. Ora iso. Ya wis, ya ngrawuh apa, Mbah? Oh ya wis, ndak nangis aja dingonoke, Kang. Heeh, ndak nangis. Monggo ndak ngono. Pak Katno wae yang serak-serak basah. Serak-serak basah kuyup. Hahaha. Apa? Dia mau sing ngono mau. Go. Pepiling, eh pepiling, pepiling angge. Rukun Islam. Wah, Jan. Tenan to suarane, wah. Langsung basah kuyup aku. Kapat ya kat
patah hati rukun Islam sampurno. Tepuk tangan. Yo, moga. Sekarang nek boleh WA aku ki sini ki asrama wanita aja.
WA nus. Nah. Kok ada kompak ta iki? Wah, ya mulo to mulo. Wah, tekak lho itu. Sik, iki. Nah, iki kotake. Kowe iki nganu ding kang punyake Pak Deputra Dikari Gino Boledewo. Yang angen teni belum. Ayo. Angen teni anggitanipun almarhum Ki Mantep Sudarsono dibawani tak pilih wonten Mbak Orisa sami Mbak Ayu. Wow. Mbak Orisa. Mbak Orisa. Dibawani Mas. Mbak. Kula riyen apa Mbak Ayu riyen? Oh, Dara. Bareng iki boten apa-apa. Mboten saged bareng. Oh, ora iso to nek bareng. Karepku cepet Mbak Ayu indik. Nek bareng ki ben singkat ngono lho. Nggih. Oh, niku.